Saling mencintai sapa rajulani fillahi ing dalem Allah ijtama'a kumpul sapa rajulani alaihi ing atase Allah waftaraqa lan pisah sapa rajulani alaihi ing atase Allah warajulun lan wong lanang zakaro kang zikir utawa eling sapa rajul Allah ing Allah fi khalwatin ing dalem tingkah sepi fa fadot mongko mililuh apa ainahu mripat lorone rajul warajulun wang lanang da'at kang ngajak hu ing rajul sapa imra'atun wong wedok dhatu mansibin kang duweni derajat wa jamalin lan ayu ila nafsiha marang awak diwini imra'ah faqala mongko ngucap sapa rajul inni akhafullaha rabbal alamin ini sak temene aku akhafu iku wedi sapa aku Allah ing Allah rabbal alamin kang mengirani alam kabeh warajulun lan wong lanang tasodako kang sodako sapa rajul bisodako tin kelawan sodako fa'akhfa mongko nuli nyamarake sapa rajul ha ing sodako hatta la ta'lama sehingga ora weruh apa shimaluhu tangan kiwane rajul ma ing perkara tunfiku kang infak apa yaminuhu tangan tengene rajul rawahu asy-syaikhani tasik nerasaken dawuhipun Rasulillah tentang tujuh golongan yang akan mendapatkan naungan perlindungan benjing tenggene dinten kiamat ingkang berikuti warajulani tahabba fillahi wong loro sing saling mencintai karena Allah le'e kumpul ya merga krana Allah le'e pisah ya merga krana Allah jadi maksudnya napa Bapak Ibu le'e seneng tenggene wong liya niku ora merga jabatane ora merga kedudukane ora merga donyane ora merga kekayaane mboten jadi senenge nanggone wong kuwi ya merga krana Allah iki makhluke Gusti Allah iki ciptaane Gusti Allah padha islame padha wonge ngoten jadi cinta sing ngeten iki seneng sing karena dasarnya bukan karena duniawi mergo nuwun sewu kadang-kadang wong niku sok-sok nek karo wong sing sugih ngoten sok munduk-munduk ndilu tawadhu khusyuk ngoten nek karo sing sugih tapi bareng karo sing ora duwe bolak-balik disentaki lha ngeten iki nggih diskriminasi membeda-bedakan seperti ini itu yang ndak boleh kudune nggih fillah lek seneng ora mergo donyane ora mergo sugihe ora mergo pangkate ora mergo jabatane lho nek enek wong kok iso memposisikan manusia bisa seperti ini Bapak Ibu nggih terhadap siapapun diberlakukan secara sama jadi orang kok pilih-pilih wong diundang hajatan ini kadang pilih-pilih ndelok sapa sing ngundang kok sing ngundang ku sawange berkate kok ketoke gawede iki koyokane sing ngundang lha tekone nduwisi ngoten manggone nang ngarep wong
ketoke berkate gedhe. Ngono nek maca kalimah-kalimah zikir ya dimantep-mantepno, dibawander-banterno. Semangat dekne wong sing ngundang ketoke berkate gedhe. Bareng sing ngundang kaya ane kok berkate cilik iki. Ya rasa-rasen tekone. Lah ngeten iki jenenge beda-bedakno ora krana Allah ngoten niku jenenge. Jadi tahabba fillah, saling mencintai karena Allah. Orang delok dekne jabatane apa, kedudukane apa. Tapi sing didelok dekne iku makhluke Gusti Allah. Allah sendiri itu melihat manusia sama, Bapak Ibu. Semua di hadapan Allah itu sama. Allah tidak membeda-bedakan. Sing konglomerat utawa sing melarat padha, sing pejabat utawa rakyat padha, penguasa utawa wong biasa sami mawon, nggih, ganteng utawa elek padha, dhuwur cendhek mancung pesek, semua di hadapan Allah sama. Allah tidak membeda-bedakan sing sugih, sing melarat, sami mawon di hadapan Allah. Cuma yang membedakan di hadapan Allah niki kualitas ketakwaane. Sapa ae wonge sing paling takwa, nggih niku sing paling mulya di hadapan Allah. Nggih. Masya ndekne wong desa keso-keso ora ngerti apa-apa. Wong mangan sekolah ae ora tahu. Ya maksudnya sekolah sing dhuwur-dhuwur niku lho Bapak Ibu. SD ngoten tok. Tapi bener-bener takwa temenan. Nah, buktine napa? Ya manut, nurut. Kapan perintah dilakoni, kapan larangan didoi, kapan dudu teke dhewe ya ora wani. Senajan dene wong desa ora tahu mangan sekolah apa-apa. Lho, justru wong ngeten iki sing mulya nang ngarepe Gusti Allah. Daripada sekolahe pewetit-petit, sekolahe dhuwur-dhuwur, sarjanane ya ora mau S1, malah S2, S3, sampai S campur barang lah saking akehe. Lho, tapi lek ngawur sembarang anggar wet orang ngurus iki karom apa kalal kita rakyat atau kita negara orang ngurus ngonten niku ya ora mulya malah ino Bapak Ibu sing mulya malah wong desa iku mau lho ngonten. Jadi sing digawe dasar awake dhewe seneng nanggone wong liya niku, jangan melihat jabatane, kedudukane, kekuasaane, kekayaane, tapi nek awake dhewe hormat cinta nanggone wong liya, dasarilah semua itu atas karena Allah. Maksudnya karena Allah iku ya padha-padha makhluke Gusti Allah, padha-padha cipta ane Gusti Allah. Ngoten. Engkang berikute waro julun zakarallaha fi khalwatin fa fadat ainahu. Wong sing bakale besok dina kiamat oleh perlindungan teko ngarsane Gusti Allah. Dados kula wangsuli malih Bapak Ibu, benjing tenggene dinten kiamat niki lho sing bedakno. Nggih, antarane wong sing ahli ibadah karo sing blarah tenggene donya. Bedane teng ngriki. Bedane antarane wong sing taat karo sing maksiat. Bedane niku benjing lek mpun dinten kiamat. Wonten, nek teng donya ngoten sami mawon. Maksudnya sami mawon ya padha-padha dilindungi, padha-padha diparingi keselamatan, padha-padha diparingi kesehatan, sami nek teng donya. Tapi teng akhirat benjing niki sing beda. Sing oleh perlindungan hanya orang-orang tertentu. Nggih, intine ya wong sing taat, wong sing manut, wong sing nurut.
Nah, wong taat manut nurut niku terus diperinci wonten pitu niku diantarane nggih rajulun dzakarallaha fi khalwatin. Ana wong zikir nanggone Gusti Allah. Le'e zikir, le'e eling nenggene Gusti Allah fi khalwatin. Nanggone panggonan sing sepi, wis sepi tengah wengi, wong-wong padha turu kabeh. Gitu. Terus fafaldot ainahu mripate iso sampe mbrebes mili ngetokno luh. Niki berarti nangise nangis temenan Bapak Ibu. Nggih. Lah nek dikir nang arepe wong akeh terus iso nangis sombrebes mili niku nggih dereng jelas. Wonten nggih, nggih mungkin-mungkin mawon niku nangis temenan nggih mungkin. Wonten. Utawa nangis gawe-gawenan nggih mungkin-mungkin mawon. Kan iso to nangis digawe action wonten kan saged-saged mawon. Wis mbuh carane piye apa sangu brambang apa sangu lombok ngoten. Pokoke mripate iso ngetokno luh ngoten. Apa meneh atik disoting barang koyo ngene iki lho. Ki iso ditangis-tangisno barang. Nggih. Makane sing dadi ukuran, ukurane niku nek wayahe sepi, ora enek sapa-sapa, nggih to. Zikir nang Gusti Allah kok iso nangis mbrebes mili eling dosane niki berarti wong hebat temenan Bapak Ibu. Nggih. Bahwa nek nangis disoting ngono ya akeh tunggale iso-iso ae. Nangis nang ngarepe wong akeh ngono saged-saged mawon. Tapi nggih mboten jelas niku. Nggih. Maksude nek bener-bener fi khalwatin dalam keadaan sepi, niki berarti nangis temenan. Nggih. Cara dene ape pamer lho pamer karo sapa wong ora enek sapa-sapa. Nggih napa mboten? Nggih. Nggih. Ape duduna sapa wong sepi, wong do turu kabeh. Lah nek ijene wong kan ngoten niku kadang nek wong terus ditangis-tangisno diketok-ketokno lek khusuk ngoten diketok-ketokno lek tawadhu mergo enek wong ngoten mangkane sing digawe standar niku nggih nek pas wayahe sepi ngoten niku nggih dadi ana wong kok wayahe sepi utawa ora sepi ibadahe modele pancet ngoten niku ya berarti wong apik temenan. Kok antarane sepi karo rame seje? Lah niki patut dipertanyakan. Mergo kadang-kadang ku nek wayahe rame nek wong cara nglakoni salat ngoten Bapak Ibu nggih. Niku salate iso disuwek-suwekno ngoten. Iso dimantep-mantepno ngoten. Nggih. Apa meneh nek kedapuk dadi imam upamane diapik-apikno ngoten lek maca. Tapi kok giliran ora enek sapa-sapa. Salat ijen nanggone jero omah ora enek sapa-sapa. Terus wes ngoten mawon. Lah niki. Berarti ya sing digawe ukuran berarti asline wong iki nek salat ya wes. Lah nek wayahe sepi kok ndekne tetep salat khusyuk diapik-apikno fokus konsentrasi nggih. Iku kok ana wong ya ngoten niku. Wonten ana wong gak enek wong modele lek salat ngoten niku. Lah iki berarti wong apik temenan. Ya padha karo nangis niki wae. Ndekne iso nangis wayahe sepi tengah wengi ora enek sapa-sapa. Iso nangis temenan. Niki berarti wong hebat. Wonten. Makanya dikasih jaminan besok-besok wong niki bakal oleh perlindungan teko ngarsane Gusti Allah. Mergo lek ibadah sampai mbrebes mili mripate niku bener-bener nggih dia tersungkur di hadapan Allah mergo ngilingi dosane semono akehe sampai iso ngetokno luh mripate. Bon, selajengipun
wong sing bangkale oleh perlindungan maneh warajulun da'athu imra'atun dzatu mansibin wa jamalin ila nafsiha faqala inni akhafullaha rabbal alamin. Wong lanang nggih diajak dirayu karo wong wedok. Sing wong wedok niki wau duwe kedudukan, duwe jabatan, atik ayu pisan. Nggih to. Wong lanang dirayu wong wedok sing duwe kedudukan, duwe jabatan, duwe kekayaan, atik ayu pisan. Wah, lengkap niki. Atik gratis pisan. Lho, lampun nggih. Gratis niki. Wah, iku nek tuku yo larang temenan Pak. Wis soge nggih duwe kedudukan, duwe jabatan, ayo yo larang niku. Lah niki lho gratis pisan. Cara sego niku karek muluk, karek kaya godhong ngoten karek nyuwek, banyu karek nyawuk lah ngoten to nggih. Lah kok jawabane inni akhafullaha rabbal alamin. Aku wedi karo Gusti Allah, emoh aku wedi karo Gusti. Wah hebat temenan wong iki. Gitu, oh dirayu lho. Mesti ngayu mboten sembarangan. Wonge wis ayu, ya duwe kedudukan, duwe jabatan, duwe kekayaan. Lula kok emoh, malah ini akhafullaha rabbal alamin. Aku wedi karo Gusti Allah. Lho, wong sing ngeten iki. Niki sing besok-besok oleh perlindungan. Nggih. Niki sekedar contoh Bapak Ibu, artine kasus seperti ini bisa dikembangkan dalam bentuk lain. Nggih. Intine napa dari napa sing disampaikan Kanjeng Nabi, wong lanang sing diajak wong wedok, dirayu wong wedok ndekne nolak, alasane wedi karo Gusti Allah. Berarti wong sing duwe kesempatan untuk berbuat nyeleweng, duwe kesempatan untuk berbuat curang, tapi dia tidak berani karena takut nanggone Gusti Allah. Duwe kesempatan. Jadi niki napa mawon nek wong niki duwe kesempatan untuk curang, kesempatan untuk nyeleweng, kesempatan untuk berbuat dosa. Tapi kok malah moh alasane wedi karo Gusti Allah. Omong gelem tanda tangan eret-eret jerat ngoten oleh duit sak koper upamane. Lho niki lak kesempatan emas to Bapak Ibu. Niku ora bendina enek ngeten iki. Lha kok emoh ini akhafullah aku wedi karo Gusti Allah. Mbah niki wong hebat nih. Ini niku wae. Iki ape ditandatangani kok engko mburine nggarai perkara ndadekno sara ndadekno cilaka. Ngoten ditandatangani nggarai ngoten. Ora ditandatangani kok eman-eman duit akeh semono. Lah niki. Iki terjadi perang niki. Arek menang ndi perange? Padha karo wau dirayu. Lah iya. Kene sing dijak sing dirayu. Yo ngoten. Pantek sing ngrayu ya wonge wayu. Ngoten. Yo duwe kedudukan, yo duwe jabatan, atik gratis pisan. Ditolak iku kok ya iman-iman. Iya nih ngonang buri garai perkara lah niki. Akhirnya terjadi tarik ulur niki kepentingan niki. Karena menang sing di ngoten. Berarti wong sing iso bertahan, bener-bener bertahan di lingkungan yang tidak mendukung. Niki lho wong sing hebat niku ngoten niki. Sing besok bakale oleh perlindungan teng ngarsane Gusti Allah. Lah nek lingkungane mendukung ya wis sak mestine to Bapak Ibu. Nggih, dia di tengah-tengah komunitas yang tidak mendukung, selalu bertentangan, tapi dia tetap kekeh. Nggih, tidak tergiur dengan mereka, tidak larut oleh lingkungan mereka. Ngoten.
tetap konsisten dengan ajaran yang benar. Lah niki sing hebat. Makanya Kanjeng Nabi niku leeng apresiasi orang-orang yang hidup di era tantangan yang berat. Nggih. Niku leeng nyebut toba summa toba summa toba bejo kemayangan niku sampai ping telu. Mergo pertama niku Kanjeng Nabi ngeten ngendikane toba liman nggih liman aroni wa amanabi. Tuba liman ro'ani wa amanabi bejo kemayangan wong sing roh aku lan percaya nang aku. Summa tuba liman lam yaroni wa amanabi bejo kemayangan beruntung banget wong sing ora roh aku tapi percaya nang aku. Maksudnya ini kenapa Bapak Ibu? Lek sokabat-sokabat riyen nggih. Niku kan ditunggoni langsung kali Kanjeng Nabi, diawasi langsung kali Kanjeng Nabi. Lah nek dadine apik ya wis samestine to Bapak Ibu. Oh, lingkungannya mendukung kok. Diawasi langsung kali Kanjeng Nabi. Lah sing hebat niku justru wong sing ora tahu roh Kanjeng Nabi. Rohe ora tahu gitu. Tapi kok yo percaya, yo manut, yo nurut. Nek diperintah yo gelem nglakoni, lek dilarang yo gelem ninggalno. Lho niki sing hebat. Lah nek sok abad nang karuan wong ditunggoni Kanjeng. Nah, karena memang lingkungannya mendukung. Ternyata yang lebih hebat itu yang hidup di lingkungan yang tidak mendukung. Mboten katut karo lingkungan niki wau. Ngoten. Padha karo niku lho Bapak Ibu. Jenengan lek ningali tenggene pondok-pondok pesantren. Nggih. Wah nyuwenengno nek wayahe jamaah ngoten niku. Begitu diadzani kentongan ditutup tung ngoten. Suantri langsung perul budal teng masjid kabeh. Buk masjid e ngoten. Ya wis sak mestine wong jenenge nang pondok ya, Pak. Nggih napa mboten? Lah piye wong ditunggoni karo kiyaine? Terus diobrak-obrak karo pengurusé. Iku lek gak jamaah, ditakzir wong ajane nang pondok. Nggih, lha sing hebat iki justru teng kene Masjid Agung niki. Begitu ditutuk, tung langsung berul wong-wong. Mbah brule nang ndi ra roh aku. Niku sing hebat. Kene napa kok hebat? Lah wong ora enek sing ngobrak-ngobrak. Mosok ketua takmir pe ngobrak-ngobrak, kurang penggawean ketua takmir masjid kok ngobrak-ngobrak wong jamaah. Ya wis budal karepmu ora karepmu ya ngono. Lho, ora diobrak-obrak. Tur nek ora teko ya ora ditakzir. Lho, tapi kok wonge do teko. Masjide bek sing jamaah akeh. Ya niki sing hebat. Ngoten. Mergo lingkungane ora kaya tenggene pondok. Ngoten. Mergo umume wong niku Bapak Ibu, dia terbawa oleh lingkungan, terbawa oleh arus. Ngoten. Tapi kalau dia bisa menentang arus itu, keluar dari itu, niki sing hebat. Jadi nek niki wau digambarno Kanjeng Nabi ana wong lanang dirayu karo wong wedok. Wonge ayu kok jawabane moh. Lah niki hebat. Lah nek sing rayu wonge gak ayu terus moh ngono ya rada memper nggih to. Kowe iki sing rayu ayu e wonge. Loh, Kanjeng Nabi ngendikane iku zatu jamalin duweni keayuan. Ngoten. Lah nek sing rayu gak patek ayu ya do moh wong-wong. Masih ya gratisan ya moh. Iki sing rayu wayu sogeh gratis. Kok do moh iki lho. Jawabane inni akhafullah. Aku wedi karo Gusti Allah. Berarti niki bener-bener imane kuat. Duwe rasa wedi. Padahal niki nggih sepi ora enek sapa-sapa, mau karek wong loro tok lho nggih. Iku upama anggar satset-satset wonten nggih gak enek wong roh jane.
tapi yo tetep gak wani. Niki nek mboten wong sing imane kuat, mboten iso, Pak. Lah nek imane separo-separo yo aji mumpung beneran, mumpung enek sing nawani kok. Atek gratis pisan, lak ngoten nggih, Pak nggih. Jadi intinya tenggeriki niki wong sing imane kuat sehingga dia tidak terpengaruh dengan iming-iming apapun. Mboten diiming-imingi donya sing gemerlapan nggih, sing menyenangkan niku mboten tergiur. Tapi nek iming-imingi halal, iming-imingi jelas, ngoten nggih mboten napa-napa. Lah niki wau iming-imingi bertentangan kali ajaran agama. Diajak berbuat maksiat, nggih. Tapi dia menolak, alasannya wedi kalih Gusti, Gusti Allah. Inni akhafullaha rabbal alamin. Sing terakhir nomor pintu Bapak Ibu warajulun tasaddaqo bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Wong sing sedekah kanthi disamarno sehingga diibaratno kaya tangan kiwa iku ora ngerti apa sing diinfakno tangan tengen. Lah iya tangan kiwa tengen niku lak ya cedhek tangan plek to niki nggih. Besti to niki, runtang-runtung wong loro. Nggih, plek niki kiwa karo tengen. Jenengan tumon, kok nang dindi terus tangan tengen budal ijen, tangan kiwane ditinggal. Mboten to nggih. Ya melok terus wong besti kok. Lho ngono lho tangan tengen ngetokno sedekah. Lho kok tangan kiwa gak roh. Niki saking leeng rahasiakno. Nggih. Sampai bestine wong sing paling cedhek lho gak roh. Nah. Dadi niku dengan dirahasiakan itu setidaknya menghindarkan dari riya, menghindarkan dari pamer, sehingga sedekah ini kita diterima. Lah nek sedekah di ketok-ketokno, diduduh-duduhno, diumumno, ben oleh wah, ben oleh niku lem-leman, ben oleh sanjungan, ya oleh ya sanjungan karo lem-leman niku tok. Ganjarane amblas. Wong wis diganti sanjungan karo lem-leman niku kok. Ngoten. Tapi ngeten Bapak Ibu, bener sedekah niku sing apik dirahasiakno. Tapi cara ulama-ulama niku tetep kudu enek sing diketokno. Makane kemudian nggih wonten pangandikan niku ngeten, nek sedekah sunnah sing apik dirahasiakno. Ngoten. Nek sedekah wajib sing apik diketokno. Dan mergo napa nek wajib diketokno niku karena untuk memotivasi bagi yang lain. Ben sing liya-liya niku sing duwe kewajiban ngetokno zakat. Sedekah wajib niku zakat. Niku bisa tergerak hatinya, iso bangkit arep akhire gelem ngetokno zakat. Ngoten. Diketokno niku tujuane gawe memotivasi yang lain. Nggih. Lah nek sedekah sunah niku sing apik dirahasiakno ben wonge niki mboten riya, mboten pamer. Ngoten. Jadi ibadah-ibadah lintu-lintune niku nggih ngoten. Sing apik niku diketokno apa dirahasiakno. Ningali mawon. Karek motivasine napa? Sami kali zikir niku nggih. Zikir iku sing apik diketokno apa dirahasiakno. Diketokno niku nggih dibanterno. Dirahasiakno niku nggih dilon-lonno. Lah niku loro-lorone nggih nate dilampahi kabeh kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku banter ya tahu, lon ya tahu. Dan dadi nek enek wong bar salat kok zikire banter iku ya bener, sing zikire lon ya bener, sing ora bener iku sing lok-lokan.
Sing buanter ngelokno sing lon, bar salat kok meneng cep kaya kuburan. Sing lon yo gak trima. Dikir banter-banteran anggite Gusti ora krungu tahiye kok banter-banteran. Lah niku mangke mboten enten bare niku mangke lok-lokan mawon. Wong niku lho loro-lorone tau dilampahi Kanjeng Nabi kabeh. Karek motivasine nopo? Lah nek motivasine lit taklim untuk mendidik ben wong-wong ku lho ngerti sing diwaca ku lho jane apa. Lho niki barokahe dibanterno nuwun sewu teng kampung-kampung teng desa-desa. Iku wong-wong yo apal. Dikir sing diwaca lho apal, padahal gak ngerti tulisane piye gak ngerti. Tapi dhekne apal. Bar salat astaghfirullahaladzim. Sampai ayat kursi yo apal. Nggih, padahal tulisannya gak roh. Lah baro kae zikir dibanterno. Nah, jane tujuane taklim yo sing apik dibanterno. Ngoten. Dadi niki asline padha benere. Tergantung motivasine piye, makane ora usah lok-lokan. Ngoten. Lah sing lon nggih ngoten. Nggih, dilono tujuane ya ben ora napa jenenge ganggu liyane, ben iso khusuk, ben iso konsentrasi. Ngoten. Nggih mboten napa-napa. Sing banter ya bener, sing alon nggih bener. Sami kalih sedekah niki wau. Nggih, ana kalane sedekah iku apik diketokno. Nek ancen sedekahe sedekah wajib utawa zakat. Ana kalane sedekah niku sing apik dirahasiakno. Nek kapan sedekahe sedekah sunnah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sittu khisalin utawi nem pira-pira tingkah iku minal khairi saking kebagusan. Jihadu a'da'illahi bisayfi. Jihadu a'da'illahi rupane merangi piro-piro musuhe Allah. Bisayfi kelawan pedang. Wasaumulan posofi yaumis soifi ing dalem dino ketiga. Ketiga itu waktu kemarau niku lho nggih. Bukan ketiga, ketiga niku mboten. Kemarau, kemarau, musim kemarau. Wa husnus sabri lan apike sabar indal musibati ing dalem nalingkane ana musibah. Wa tarkul mira'i lan ninggal para padu, ninggal gegeran. Wa anta khali utawi sira muhikun iku wong kang bener. Wa tabkirus sholati lan age-age nglakoni salat, cepet-cepet nglakoni salat. Maksudnya cepet niku mboten ditunda-tunda ngoten. Mboten kok salate sing cuwepet was-was niku mboten. Ngoten. Maksudnya nek wis wektune salat terus ndang-ndang nglakoni salat. Fi yaumil ghaimi ing dalem dina mendung, wayahe mendung. Wa husnul wudu ilan baguse wudu fi ayyamis syita'i ing dalem pira-pira dina rendeng. Rawahu al-Baihaqi an Ibni Malik al-Asy'ari. Dawuhipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enam perkara iki termasuk kaapian minal khairi. Jadi niki bagian minan iku min litabait untuk menunjukkan bagian. Yo sakjane sing jenenge kaapian niku kathah. Tapi niki disebutno Kanjeng Nabi ada 6 perkara, sing 6 perkara niki termasuk minal khairi. Termasuk dari kebaikan.
Sing pertama napa Bapak Ibu, jihadu a'da'illah bisaifi. Merangi musuh-musuhe Gusti Allah karo pedhang. Dadi maju nanggone medan perang karo nggawa pedhang ngadepi musuh-musuhe Gusti Allah. Nek sak niki niku sing sak repotan Bapak Ibu. Musuhe Gusti Allah niku sing ndi? Niki sing bingung. Ngoten. Lah nek riyen kan jelas penak. Zamane Kanjeng Nabi niku penak. Penake niku jelas. Musuhe Gusti Allah sapa niku jelas. Lah sak niki ora ya, wong padha islame kadang gegeran kok. Nggih, sing kene gawe gendera la ilaha illallah ngoten. Sing kene gawe gendera Muhammadur Rasulullah. Dadi akhirnya perang duel la ilaha illallah karo Muhammadur Rasulullah ku perang. Lho, lek piye to iki? Lah padha islame kok malah perang ning. Lah nek riyen kan sing dadi musuhe Kanjeng Nabi jelas niku musuhe Gusti Allah, mesti pada pihak yang salah, pihak yang keliru. Nggih. Sing berpihak kepada Kanjeng Nabi mesti bener e, kan ngoten. Lah nek sakniki kan repot sakniki niku. Nggih, sing bener sing ndi, sing salah sing ndi ora jelas. Ngoten. Lah mergo ora jelas, kadang-kadang wong nggih sok ngawur. Kepengene oleh kaapian sing ganjarane gedhe mergo perang sing ngeten iki Bapak Ibu. Niku nek mati mati syahid. Nggih, mati syahid ku jaminane swarga. Begitu mati langsung dipapak karo bidadari digawa nang swarga, wong matine mati syahid to. Lah wong sakniki niku akeh sing kepencut ngoten niku. Daripada urip nang donya sumpek rawet, mikir penggawean angel, rejeki seret. Wis mati syahid ae lak wis pawenak, langsung digawa widodari, langsung digawa nang swarga. Penak nang swarga wis ra mikir nyambut gawe nang swarga. Ngono wong iki diobong-obongi, dicuci otake ngoten niku ya iso manut barang. Lah terus piye ben mati saya? Yo gawe bom kok. Lah akhirnya gawe bom temenan. Lah terus bom yo diledakno. Awakmu melok ndek kono ben katut mati. Lah ngono nek mati awakmu matine syahid. Ngoten. Akhire yo do gawe bom ngoten niku. Yo melok bunuh diri temenan, yo mati temenan. Nggih jarene syahid. Nek cara kula nggih mboten syahid, prasa kula nggih sangit niku kira-kira. Mergo niki jihadu a'da'illahi bisaifi untuk konteks sekarang itu nggih susah. Ngoten. Lah nek riyen jamane Kanjeng Nabi niku penak. Maksudnya beda nondi sing musuh bener-bener musuh sing pada pihak sing keliru niku gampang titenane. Angger musuhe Kanjeng Nabi niku salah wesan, keliru mesti. Tapi nek bolo Kanjeng Nabi mesti bener e. Lah teng riku lho nggih. Lah sakniki kan kangelan. Nggih. Mangkane memaknai jihad untuk konteks sekarang ini ngoten nggih, tidak bisaifi, tidak dengan pedang. Nggih. Tapi memaknai jihad teng riki nggih merangi kebodohan. Nggih to, merangi kejahilian. Nggih. Jahiliyah niku lho sing diperangi. Jahiliyah niku bodoh dalam arti bodoh secara moral. Bodoh akhlake, bodoh prilakune. Nah, niku sing diperangi. Makane wonten sing ngendikakno kados ngaji, tolabul ilmi, nambah wawasan, nambah pengetahuan, niku kategorine nggih jihad. Ngoten. Ya memang konteks sekarang jihadnya tidak pakai pedang Bapak Ibu. Jihadnya tidak pakai tapi jihadnya nggih ngeten iki. Nggih, ngilangno jahil, ngilang bodohan. Nggih, akhlake ben dadi apik, prilakune ben dadi genah. Jihadnya sak niki nggih ngoten niku. Ngoten. Dadi orang kok angger semuni jihad niku berarti perang. Lha perang iku apa merangi sapa wong ya padha islame kabeh.
wonten. Merangi wong kafir. Lah kafir diartekno anggere ora Islam terus kafir oleh diperangi. Lah niku nggih keliru maneh. Ngoten. Makanya ini butuh kajian yang lebih mendalam. Jihad itu tidak hanya sekedar dimaknai maju di medan perang, gitu, nggawa pedang melawan musuh, tidak hanya sekedar itu, tapi maknanya luas. Kula ngenten niki Bapak Ibu ingkang saged kula aturaken mugi-mugi manfaat. Wonten kirangipun nyuwun pangapunten wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.